Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Iki ceritanya iki Pritil Brambang arep nyemprot brambangku sing saiki sing neng kolibek. Kita semprot yuk. Let's go. Ini sumur piro ya? Lali ya. Ahli. Puluh beneran. Gitu. Citoke malah arek sing rong tukul. Iki rong tukul. Rong tukul. Karena iki teman-teman iki lemah wadeg ngare iki. Terlalu kepadatan. Terlalu kepadatan akhirnya angel arep tumbuh iki angel. Cek semprot cek. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga apik teko panen. Semprote nggawe semprotan manuk ngene iki wis. Iki winginane ceritane iki yo winehe brambange sing ben keturah. Terus tak tandur iki tak jajal nang kolibek iki piye engko perkembangane. Cek wakeh jane wine tapi wadege sing tak kolibeke jane ijik tapi jajal sik sakmene. Wis tak lagi terucuk iki paling ki kemungkinan wis enak 10 harinan. Biasa sing glinting. Iki tak waring, Bro. Iki nek gak diwaring, alah. Dijak-jak pitik.
Mar. Tangi. Paketmu teko. Aku kayak teko tuku anu aku Mar. Tuku soundcard. Yo jajal penak ora ngono. Pengen tuku apa, Mar? Yuk, tuku sprinkle nah. Oh, gue Komar loh. Wis tangi kurang. Tuku pirang atus sprinkle neh we. Iyo, sakmene mbiyane, Bro. Iki sing lagi teko nggih? Teko. Ya tapi murah, Mar, ber 3.000. Iya, 3.000. Ber 3.000, Bro, sprinkle. Tapi sing larang ki paralone. Paralone lho. Entek pirang batang. Entek pirang batang tukumu ke wis, Pak? 100 batang. 100 batang wis. 100 batang. 100 batang. Angke yo teko bareng berarti. Makan iwak sih, Mar. Iya. Makan iwak. Mantap. Iwake wis udah gede-gede. Jajal tak pakanan. Sak piro iwake. Weh, ini nek yo panen iki lho. Ora. Nggih babonan no, aku kok ora gak duwe. Kok iso? Lho, kok ora bagian gak ndang anu. Gawe bawon. Masa ora bagian? Tek kok iya yo aku kurang duwean. Wis apik apa rong iki? Halah yo jelas apik to. Jelas nomor 1 Maryam kok dilawan. Maryam kok dilawan yo panggah apik nek ngintil. Masa? Iya. Engko mbok dol apa mbok apa? Lho. Iki ya dienggo awake dhewe nggo masak, engko lek panen kan sik 2 sasi neh. Nggo awake dhewe. Dicik ngono iki. Ya jek kuwi engko dipotong ya jek dipilih neh sing rada gedhi-gedhi ngene iki engko nggo bawon Maryam neh, engko karo batiku nek wong tuku ya tak dol, kan ya golek bati to. Oh iki bawon ae. Lah piye? Ya panggah to. Enek pesenan untilan ngene lho, Mbok. Piro? Ya mbuh sak kilo, mbuh 2 kilo. Lah terus aku apa nek mbok dol? Wong jik sak. Kalau bakul wedhus nganggo topi koploh ki lho. Ndi? Iki ngulon nggih. Rokokmu lho, Bos. Ya apa kok? Nglepeki wong. Ki Bro wingi entuke ke bagiane ke. Nggone Andi wis dianu porong. Wis bar sik bengi wis tak wangi mritil. Wis oleh pirang lho? Ya mbuh dicampur kok. Campur karo sing ndi? Dicampur buka kan. Campur karo sing Andi dhewe. Iya. Lah nyapa kok dicampur? Ya mbuh dicampur dikak ning kloso kae. Makan iwak. Mantap jajal. Tapi iwak iki. Iki wis ana 3 nyarian. Wis enak gitu. Enak sing gedhi wis iku. Sing ora metu sing gedhi. Oke, kayak gedhi kayaknya. Gurami iki. Ki winginane iki tuku 300.000.
Lho, di. Iki lho, itu. Di enek sing gedhi. Enak sing wis gedhi. Delok cempene anu man. Cempene elea. Oh, wis dewi. Sitoke mati, bro. Ya Allah. Walah. Mati, bos. Oh, bos. Sitoke mati. Wah. Amat. Iki jane anu, bos iki. Puser iki tugel, bos. Jane ngemik terus lho iki wis. Ngemik terus wis. Sing iki pusere tugel ning jero wingi. Tugel ngepok wae. Nek sing iki gak. Iki mulai pertama jane wis gak patek sehat. Anu, apa ki jenenge? Ilat iki melet-melet ngombe nyampo. Guys, ngombe terus sampai kempes kok anune susune iki. Mati siji pot. Dek bengi iki tak delok ki sik nyusu lho, Bos. Wis tutuk rezekine, urung rezekine. Gak apa-apa. Iki lho. Pengenane ancane muter-muter susune. Terus sing barang umpun iki ilat iki melet-melet ngono. Nyampo. Yes, teman-teman ya. Vlog hari ini sehat-sehat kabeh, teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.